Kuwi sing dalu Mas jog klitik jog lutuk. Kuwi dalu macane Yuli. Mas Jan. Ikone lho ngono Mas. Bombong bunga marem mboten kados dinten menika nggih Mas Dik nggih. Leresipun kados ngaten macange Yuli Mbok. Matur sembah nuwun. Salam hormat, salam taklim. Nggih. Salam rahayu hum swastiastu. Salam budaya, salam kebajikan. Dalu menika kula saged sowan ngabiyantara dalem piyayi Kang Lenggang wonten Ora-Rogo. Ora-Rogo Mas. Kota wisata Batu. Leresipun ngoten Pahjan. Pripun Mas? Iki ekone lho ngono Mas. Kaya ning jero gedung iki lho. Saestu. Ngeten. Mula dalu niki Mas Gagas Bagas. Mas Bagas nggih. Sampai kali kula ya Mas. Diwaca kae lho. Lah piye iki? Mas Lopawon. Kok Mas Lopawon gitu kowe dusune Lopawon ngono. Alamat kula kok. Iki mboten ngira-ngira Subasita Soban Satu Nadat Ketimuran Majange. Nggih, Mas Klinik. Yang jelas malam hari ini tasyakuran bersih desa. Mudah-mudahan mendapat ridho dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah ginanjar kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Mboten lupa Bapak Kepala Desa, Mbak Lurah, Mbah Wiweko. Pak Wiweko. Alhamdulillah sedaya para petinggi-petinggi ngriki. Sedaya sami lenggah, Mas. Alhamdulillah. Kula berkahi dalu niki kaya-kaya kesiram banyu adem, Mas. Pripun tegesipun? Masyaallah, genipun dandan penake kaya ngoten. Dinamika transit niku ya, Mas? Iki wingking ngrika tanpa AC anyepe ora umum. Oh, mergo panjen hawane niku tok batuke asem kok, Mas. Jan dagelan teko sak omah jero omahku kursi tok, Pak. Daleme Pak Wiweko wau to. Lah nggih kursi tok mboten enten napa-napa nih. Kula nganti gumun pancen mriki lak Kyai Blobo to, Mas. Blobo grapiak semanak. Saestu. Blater beliau nyami. Alhamdulillah nggih. Ini yang bisa dinamakan dalu niki ngetekke ragat, golek nikmat, ben slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya ingkang rawuh masyarakat pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Niki lho Mas. Berkah. Kono omong Mas. Lah nggih tekan kok gur sampean mawon sing matur mbok niku. Niki angel. Mas sampean niku ket mau kok. Jak omong angel niku. Tekan rawuhe nggih bareng kaya. Angger transit sareng. Angger ngerti nek sinden wis kluntang-klunting nyangga mangkok ki konsentrasine bredru. Lagi mau ning kono nggone dhewe gedang ning kene bakso. Mas. Apa? Pancen teng mriko niku dereng dipun cawisi. Iya. Menika ingkang sampun kawugan nyawisi wonten mriki. Panjenengan dari dahar piye, Mas? Sementara wau gedang godhog tok, Pak. Wah, gedang godhog. Ya mengke wis dicawisi karo para kadang panitia. Jangan melihat dari sisi penyajian. Batinku mlane gumun aku ki. Ora ngerti. Jane ya enek bakso. Mau apa-apa wis cuma wis kok ya wau. Bakso kaya ning kono kok ya mek gedang godhog tok aku ngono. Dereng kok ya. Ora ngerti. Mengke pun dicawisi kagem panjenengan. Dispesialkan. Khusus sampeyan ki disisihke kene mula ora didhari Bibu Aranggana. Niku kagem Mas Kluntut niku. Niki nggih. Abang tok sak mangkok niki. Seneng lek aku ndledek. Mangsamu. Alhamdulillah, mugi-mugi rigitan ing dalu menika dalam rangka meresmikan rumah baru ini mudah-mudahan kok rumah baru menika dalemipun Pak Wiweko Bapak Lurah, Mbak Lurah menika. Ini tasyakuran bersih desa. Wah, tenan kok. Ngriki niku ora kaya desa kula, Mas. Mas Bagas. Nggih. Batu ini ternyata menjadi destinasi wisata dan menjadi kota wisata. Betul, kota wisata sampun kondang kok. Sampun kondang. Dan ternyata lemah kene iki subur-subur. Kok saged, Mas? Tenan. Nggonku iki kadang-kadang tanduri apa ora tukul. Nek mriki, Mas. Kene iki saking subure lho. Wah, petani wae ulu pametune apik kok. Sapi ya susune ya apik. Nggih. Lemah ya apik. Kene iki sembarang subur. Kok saged buktine apa? Ngantek subure terop tukul kembang ini lah kene iki. Liyane mriki ora ono. Ora ono, Pak. Tenan. Niku properti ora kok tukul kembang sampean niku. Itu hiasan, Mas. Itu hiasan. Tenan, lagi niki wayangan begini iki lho seneramu. Pripun, Mas? Wayangan kayak bal-balan iki lagi iki. Wayangan enek sing delok ning tribun barang ngono kae apik.
Ayo pancen papane menake kok yo. Bareng sing ning pager ki malah kaya ade menghibur warga sing ning penjara kan. Dadi ade Matane iso ndelok rono ki ya ngopo iso. Pancen ini rumah tingkat nggih, iso. nggih, wis pokoke di sana iki. Iki ora-ora Bersih desa, muga-muga desa ora-ora amba menika dadios desa sing gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan ping papan. Amin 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 amin. Napa melih penyipun Mbah Lurah menika Mbah Lurah Eko. Wiweko. Nen? Mbah Wiweko, Mbah Lurah Wiweko. Mbah Wiweko. Mbah Wiweko menika sampun 3 periode ngastok ning desa ora-ora amba. Betul nggih, Mas. Niki sing diarani Mbah Lurah sing berkuantitas dan berkualitas, sing diarani Mbah Lurah sing cedhek karo masyarakat. Amin amin amin. Ya ora? Luar biasa. Loh, saestu lho. Lurah niki 3 periode ki angel lho. Nggonku ki nun sewu. Lurah lagi dadi saulan diduk ning karo masyarakate. Sebabe, Mas. Korupsi kok Korupsi apa? setempel. Lah ya beda-beda to kok iso. Tapi ini bisa dinamakan Mbah Lurah ini yang bisa dinamakan pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat melekat di hati pejabat. Makanya sesuai dengan malam hari ini. Loh, iya. Yang memimpin desa Ora-Rombo Mbah Wiweko. Wiweko itu ada 3 suku kata. Wiweko itu artinya apa? Nama membawa makna. Asmo ki karya Jopo, Jopi. Ya. Mbah Wiweko. Tuh beliaunya lenggah. Ya, tapi hati-hati. Apa? Mbah Lurah ya tadi. Sebabnya kok ngati-ngati. Sosok seseorang. Iki lek nggih kacamata, itu biasanya kriteria itu kurang setia terhadap pasangannya. Sebabnya nopo? Kok iso jenengan Wong ngaten iki lho. Wong lanang ki nek ngagem kaca tinggal to kacamata. Iya. Enggak setia kepada Kurang setia terhadap pasangan. Sebabnya Mergo tangi turu sing digolek dudu bojone ning kacamatane. lah sing penting ki kuwi kok rumangsamu. Tapi realita. Oh iya iya. Mbah Wiweko. Beliaunya. Mbah Wiweko. Enggak. Mbok ki lho, lurah ki nek wis 3 periode berarti terpercaya. Tenanan lho. Aku ndengenane ape Lurus dan terarah. aku arep nyaloni lurah ora dadi, Pak. Sebabnya, Mas. Lah pripun, Mas? Akhirnya nyaloni juru kunci ya ora dadi, mayite demo. Dadi Sik to wong mayit to demo iki padane. Lah kowe marahi anu kok lek nyalonke lurah ki ana tetembungan kethek menek pager kok. loh, tapi aja salah loh. Napa? Walaupun saya itu sebagai komedian, tapi anakku neng polsek ini. Polsek ndi? Ya kene iki. Kota Batu mriki, Mas. Nggih. Putrane panjenengan niku Anakku. anak dagelan lho kamu. Nggih. Dadi orang tuh jangan melihat bapak ini delok anake. Anakmu ning polsek kota kene. Polsek kota. Dinas. Nyopet kecekel dek iki dadi. Tak kira lek jabatan nopo ngaten kok kecekel. Ah nyopete mbok kandhake ki ya ngopo? Loh. Ya tapi lek ning kono. Ya ning paling ora ki jabatan ora. Anak sing pertama. Nggih. Tapi alhamdulillah anak yang kedua ini sekarang menjadi non sewu. Nggih. AL. Angkatan Laut. Anggota ludruk. Sik mus. Iku tak tapuk lambemu lho kowe iku. Kowe Kowe ki nek ngomong ki sing teteh ngono lho. Melu Budi Wijaya saikmu anak. Kowe ki sing teteh ning bojone, Mas. Nah, Ya, bojo kula sak menika sampun Nek diangkat. Mbah Lurah dados garwanipun Bu Lurah. Nggih. Ibu kepala desa. Tindak saripit kali Pak Lurah kalian Bu Lurah. Leres. Mas Klitik garwan Mas Kritik kalih. kali Bu Klitik no. Nah. Ngono. Kalih Pak Glunduk Karo Bulu Kutu. ora penak to Mas dirungokke kok ya. Tahu jenenge weni kowe kok iso. dados non sewu. Nggih, Mas. Orang itu jangan melihat dari luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Tegese ngeten. pripun? Kula niku dadi dagelan, tapi bojo kula non sewu, Pak. Nggih. Kula niku kalih Bapak Wakil Wali Kota iki sedak. Iya. Dan alhamdulillah kedekatan saya ini bisa menjadi koneksi dalam kerja keluarga saya. Wali Kota Batu mriki. Nggih. Ngaten. Bojo kula sakniki teng mriku diangkat dados Wakatibdah. Welok no kuwi. Wah, Wakatibda ki wakil kepala lho. Iya, ning gone kantor wali kota. Apa kuwi Wakatibda? Wakatibda ki wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku omong lek tukang parkir ngono ya Mas Tuk kok yo dadak. Pak Bagas. Pripun? Bahasa itu harus kita bikin lebih elit. Seintelek mungkin. No jaman kelakon. Loh, nggih no. Wah, Aja delok tukang parkire lho. Tapi bojo kula walaupun parkir, hasilnya lho. Saulan iku lek kula lho. Nggih. Kula niku paling ndak saulan nggih. Kula niku pendapatan kula iki mek 7 juta. Saka ndagel iki. Panggung ke panggung. 7 juta. Ah, jane. Bojo kula niku nggih saulan parkir Nggih. 100 juta. Masya Allah. Kok luwe akeh to, Mas? Loh. Luwe akeh bojone Awak sampeyan parkir sampeyan ki kok. distribusine wae mek 2000 lho. Lah. Karo nyolong helm kok.
Dadi sedina oleh 9. Weh sembrono. Iki ditimbali paling ora ki. Iya. Ikut berdoa lho. Lah ndongakne apa wong aku ndongakne keluarga kowe ra mandi yo ndongakne wong. Loh, Gendeng aja iki. maksudnya bukan ikut berdoa ndongake keluargamu mboten. Nah. Paling tidak itu punya bekal atau Oke. ngono. Siap. Duwe gawan. Duwe sangu kanggo warga masyarakat ing mriki. Rene iki golek sangu nyangoni iki Mas Bagas samane. Rene iki yo golek sangu. Saorarane ndongakne ngoten. Domongi ra mandi yo ngengkel samane. Ndongakne apa? Wong aku ndongakne bojoku kuru ya ora kuru-kuru. Maksudnya iki ngene lho. Masyarakat kumpul dalu niki kian ikut tirakat. Lah yo. Lah awakmu ki yo melu tirakat. Lah lho aku ki ndak tirakat mesti tak pangane ra enek kok tirakat. Mikiro sithik lho. Terus dipikir karo panitia. Tak aku melu mikir iki gendeng aja lho iki. Maksudnya karepe Mbah Lurah ki ngopo? Ya wayangan lho. Mosok ngene tahlilan. Cangkeme saka ndi to? Paling tidak ki Wong lek omong ngene iki nggawa jeneng. lah jeneng kecil ya digawani lho. Mbah Lurah itu paling tidak deloken. Lah kayak tak dolek ngene. Saorarane lenggahno beliau. Alah iso linggo dhewe. Apa Mbah Lurah ki lara ya tak linggone iki? Wangel to Mas Dik dicoba omongan secara bukan. Kene tak kandhani aja dadi wong bodho. Aku lek kakean mangan gedang godhog ngene iki. Akhire dadi Ngene iki. Ngene. Lek bakso kira-kira ra ngene iki aku. Tak kandhani. Karepe Mbah Lurah lenggah kuwi sampean mriki dirangkul. Oh, gendakane kuwi dirangkul iki. Maksudnya dipangku. Oh, aku purel. Cangkeme lho. saorarane rasakno ngono beliaunya Pak Wiweko niku. Bojoku lho nganggur kok ngrasakne Mbah Lurah iki sampeyan iki. Bojoku iki nganggur malah ki enek itu dilukas. Wis ngene, paling tidak tahu di dalamnya Mbah Lurah itu apa? Usus. Asma Kinara Jopo kuwi mau lho. Maksudnya Ayo namanya ngerti itu. kok ya. Aku lagi. Jadi nek Oro-Rombo. Rombo. Itu kan dilihat dari segi Nah. nama desa. Nggih, nggih. Ngene. Roro napa? Ombo. Oro-Rombo. Ombo nggih. Nah ini kula didelok saka jenenge to. Kan apik to kae. Mbah Wiweko. Nah, Wiki wilayah Oro-Rombo itu yang menjadi kepemimpinannya. Nah, Dan insya Allah beliau memimpin warga masyarakat Oro-Rombo. Nah. Warga masyarakat Oro-Rombo bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah yo ngono lho. Amin. Ayo. Wong ki Loh, paling iya. tidak ki ora et labora bekerja sambil berdoa. Oke. Wiwo. Wiwe. Wiwe. We. Oh, Mas Dik yo ngono ya. Kita yang ganteng ya pekok we. Eleh ketularan gedang godhokmu sithik ngono. We iki saka tembung we iki ngawe. Alhamdulillah. Beliaunya Mbah Lurah ora seneng dhewe ning seneng awe masyarakate. Oh, ngrangkul. Masyarakate ditimbali, diceluk apa yang menjadi kebutuhanmu, insyaallah Mbah Lurah bakal menjadi agenda, dilapori bakal menjadi terrealisasi apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya. Jadi mengajak duduk Iya, sama rendah. berdiri sama tinggi musyawarah untuk mencapai mufakat. Masya Allah, yo ngono Kowe lho, iki Mas. ngawe. Yang terakhir kok. Kok ki saka tembung kondisi dan situasi beliau bisa menempatkan. Alhamdulillah. Endi karo cah enom, endi karo sing sepuh, endi karo sing nakal, endi karo sing meneng, beliaunya bisa menempatkan mergo dadi lurah kudu ajar ajur ajar. Papan nggawa pan ngoten niku Mas nggih. Lah nggih lho Mas. Orang delok derajat lan pangkat. Sing penting Bermasyarakat. bermasyarakat. Ngono lho. Rungokno. Mbah Wiweko menika lenggah wonten ning Ora rombo. Rombo. Ora rombo. Jelasno coba Mas. Cetakno kaya Wiweko mau lho. Asma Kinara Sik to, Jopo. tak sawang-sawang dalange karo awakmu meh padha to iki. Lah sebabe ngopo Mas? Ayo pas pise iki meh padha. Lho lah kulo niki kan sedulur to kali Mas Duduk iki. Aku ngetone dalang liyane orang gumun. Ngapa, Mas? Lagi Mas Bagas sing gumun. Ngopo sebabe? Sebabe. Dalang rangkep ya Mas Bagas iki. Krangkep apa? Bakal stop kontak iki lah Mas Bagas. Matane iki lampu kok ya stop kontak padane PLN opo. Iki dinggih kene Nyawang matane nyawang Layakno toko mburi nek toko elektronik. Kowe ngawur. Ora rombo niku. Nggih. Ket mau ngomong ae. Lho pancen isi dibayar ki omonge iki kok. Ket kok ndagel lucu ae sampean Lho niku. sing dibayar ki ya guyune iki kok. Ketoke kakek ndelok YouTube cah. Ekone lho. Iya iya. Ki saka tembung ora lali warga masyarakat kene saben taun ngenekke bersih desa ya kuwi gelar ringgit wacucal. Muga-muga iki yang menjadi tradisi dan budaya. Amin amin amin.
Lanjutnya. Rocky rono rene, warga Mas Ketik ora nglintuh ning rono rene golek penggawean dienggo murakapi keluargane. Orang gegem tangan ning gegar tangan. Gegar tangan. Wong ki yen gegem tangan ora entuk kaya, yen bekar mesti entuk kaya. Urung mesti. Lho, kaya masyarakat Trorombok iki lho. Urung. Tidak gegem tangan, tegese tangane bekar ora nglintuh. Lek bekar? Bekar pasti mendapatkan hasil. Ora entuk hasil. Urung mesti. Kowe roh Krisjon ora? Krisjon. Christian Ro. Dadi apa? Petinju. Bayaran ora? Bayaran. Lah iya, sapa sing ngomong lek gegem ra bayaran? Kowe tau tuman petinju bekar lan nyulek matane musuhe. Bener Mas Dik. Lah, gini mboten? Gini mboten? Nggih, heeh, betul kok niku. Loh, Ngekel kok. tapi lak ngadeg, Mas. Nyam. Karena berdiri. Lek ngadeg? Siapapun manusia kalau gelem gumregah, Nyambut gelem gawe. ngadeg, mesti entuk duit. Pripun Mas Agan? Betul niku apa-apa niku lek wis nyambut gawe gumregah kudu ngadeg tumandang mesti entuk pakaryan, entuk duit nggo nyambung keluarga. Lek ngadeg, Oleh duit, lek linggo, ora oleh duit. berarti sampean ki semaput sampean ki. Sik. Lah ngopo? Tenonge di lumane omongnya digenane. Sampean lek ngadeg, Entuk duit. lek linggo, Ora entuk duit. sampean dadi napa? Dadi dalan Ngadeg apa linggo? lungguh Bayaran apa ora? bayaran. Lah iya. Sapa sing ngomong lek linggo ora bayaran? Syukur, Ayo. syukur. Yo yo. Ayo. Kok sik? Naden aku lungguh. Ning aku ora ngadeg kok ngadeg. Loh, mosok ngadeg? Ngadeg. Kan dulu lak selendike. Ojo. Matane ora ya-yaan. Kowe ra. Ya ora, kene mboten. Urung mesti lek ngadeg ki bayaran. Peribahasan iki yang durung karuan Mas yo. Dereng mesti no. Sopir kayak nyatane dan yo linggo. Sopir ngadeg ora nabrak wit kok ndi. Ayo. Ya bener, Mas. Bener. Urung mesti, Mas. Ya bener. Ya ora? Tapi kan enggak banyak bicara. Nah, lek kakek ngomong niku jelas Gak enek gunane. ora ono gunane mergo wong ngomong niku mawon niku jelas ora ono gunane. Kaya Mbak Luna. Tok kosong nyaring gunyang ngoten Nah. niku. Oh kakek ngomong. Ora ono gunane. Ya. Padha karo ngapusi. Lek Kok kakek ngomong ora ono buktine gur janji tok ngoten niku. Iki sik urung sadar wong iki. Ya sadar wong aku mayang kok ya. Sampeyan asmane sinten? Bagas, Dadi napa? dalang. Sore ngantek engko isuk omong ora? Ya omong, Nyatane ya nek gunane. Nyatane ya bayaran. ya larang. Sampeyan tau tumon dalang mek meneng e, sapa sing ape nanggap? Ayo. Wis tau. Aku kok mau seneni tok ket Lho ki bener mboten? Wis, piye lho? Nggih mboten. Dalan ono mak aku belas. Urung mesti lek wong kakek ngomong ki ra gunane. Musun, iki golek pangan dhewe-dhewe iki. Ya aja no iki sak rombongan kok ya. Gak, iki urusane dhewe-dhewe iki. Ya ora? Iya. Urung mesti. Nyatane Pak Dalang ki ya ngomongane akeh, ya nyatane ya migunani. Iya. Ya. Tapi Ayo. mindsetnya kan maju. Lah iya. Mindsetnya maju. Dalang ki pikirannya maju. Kaya Mbak Lurah, nek gak maju ora mungkin gawe gamelan, ora mungkin gawe campur sari. Gelar pahargyan ora kaya mungkin dalu gawe iki. sinden. Lho. Terus Kula apa? mindsetnya selalu maju. Mergo yen maju niku menang. Nek maju Menang. nggih. Yen mundur niku jelas kalah. Urung mesti. Kok durung mesti kok kalau orang beneran Lomba tarik tambang e. Yo. pripun? Lek maju kalah to. Oh. Lek mundur. Menang ya. Lah yo, sapa lek omong sing maju menang, mundur kalah? Yen durung mesti ya. Ayo. Lomba tarik tambang lek maju malah kalah. Mas iki tulungan aku Mas. Ora iki golek urip dhewe-dhewe iki. Ayo. Ora nek. Lek mundur malah menang. Kuwi salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Lho, rungokno, Bos. Rungokno. Aja kendel iki lho. Bar mangan. Kita godhog. Ya apik. Lumang samu kowe. Meneng Mas, meneng. Iya weh, Meneng, Mas. Sik. Pengarep lho iki. Iya pengarep-pengarep. Ning paling tidak pangapunten lho. Aja pangapunten, kaya riya ya pangapunten kowe. Lho, Sing dingge andalan kuwi lak nggon pangucapke to, Mas. Nggih lho ya. Dalang kuwi ngudal piwulang, Roh. duwe pedoman. Ajening diri gumantung saka lati. Mula anggone nata lati lan ati nyawiji. tak omong ngene. Ngono lho. Ajring diri, Saka lati. dadi lek omongane apik, Ya jati dirinya pasti baik. si omong sapa? Urung mesti lek omongane apik iki jati dirine apik urung mesti. Loh, itu sudah kata-kata bijak kok. Aku temokno sing nggih kata-kata kuwi aku tak adu argumen karo kuwi. Loh, sebabnya Ajring diri ki urung mesti saka lati. Nyatane weruh jaman kampanye kae, pejabat-pejabat kae, Tulungagung ya enek, Ponorogo ya enek. Ya ora? Omongane apik-apik, nyatane ya korupsi mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora? Kok tekan ndi-ndi? Ya ora? Malah kok ndi?
Ngerti yang ngono aku mau budal dhewe harus. Ayo, budal dhewe bro. Lah klambine urung mesti lah omongane apik iki jati dina. Lah salarane mangkat bareng blakon sandang nganggo yo padha. Lah aku malah mbok wirang-wirangke. Ora masalah perkara bareng, tapi nek kowe berbeda pendapat, aku adu argumen boleh, Bos. Tapi kan ini menjaga ukhuwah budaya. Ukhuwah budaya tapi nek kowe ora bener yo tak bener salah nih. Lah saiki ajining raga gumantung saka busana. Sing bener ki dudu ajining diri saka lati, ning ajining diri saka pakarti. Tumindak. Nek tumindake apik bakal diajeni wong. Ngono lho. Rungono. Wah, orang ngene kok mau. Bocah ki golek jalaran luwe ketoke. Aku lek roh bakso anget ngene iki aku. Golek jalaran luwe ketoke bocah ki. Nek lak busanane ape to? Ajine diri saka lati, ajine saka raga saka busana. Nah kuwi. Piye? Ajine raga saka busana. Wong niku diajeni mergo saka sandangan utawa busana. Berarti lek klambine apik jelas diajeni, mergo ngajeni karo awake dhewe lan wong liya bakal ngajeni karo sampeyan. sama ro sing korupsi-korupsi gawe apa ning kantor? Berseragam, Jas apik. berdasi, kepatuhan. Nyatane tumindake ya kaya ngono. Oh iya Mas yo. Malah sing klambi biasa-biasa ngene iki malah tumindake becik, hidup bermasyarakat, ya hablum minanas ya hablum minallah. Hablum minanas hablum minallah. Wah, Kena mboten? bener Mas. Ya ora? Yo. Dalang ora ajine belas. Aku ben ngene iki. Aku dadi sampean dalang direndahke moh. Loh, ora. Ngajekno. Aku wis ngadeket mawon. Kuwi kok gampang ngadekan to cah iki. Ngono lho, Bos. Dadi wong saiki nun sewu. Contone kaya warga masyarakat ora-ora ombo sing ora bakal ninggalke budaya lan tradisi. Tinggalane nenek moyang biye bersih desa kaya ngopo, nyatane tetap diuri-uri dan tetap dilestarikan. Pendang tahun ngenengake ngandani wujude bersih desa. Nggih, Gelar niku. wayang tayub siang ungkur dia ada. Nggih niku sing darani gelar wayang. Nyapa tok kok gelar wayang? Sebabe. Wayang menika jarwa dosa waki wayah yang ki sembahyang. Dadi wayahe sembahyang warga masyarakat ngriki ora bakal lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuwun muga-muga desa iki dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Bal datung to boten baru ben gowo. Nggih niku. Ora lali ngibadahe. Nggih niku. Anake wayang lak gumantung mesti gelar gamelan. Gamelan menika saka tembung gawe amaling liyan. Wong ki aja sok seneng nyenengne awake dhewe, sok kala seneng berbagi, tegese mementingkan kepentingan golongan daripada kepentingan pribadi. Menika sing saudarani awake dhewe urip bermasyarakat. Oh, ngerti. Saling menguntungkan, saling melengkapi. Simbiosis mutualisme. Wah, jan elo. Dayane gedang godhog iki cangkeme iso Gedang godhog keten iki lek keterak bakso goblok lho malyan. Ora koyo. Nek ngono Kok pinter kula. gamelane wonten pelok slendro. Ah. Lah iki hubungane karo bersih desa Loh, kok. cepakno sembarang aku sing saeneke kuwi pangalan. Gamelane ana iki jeneng ngarep ki gender. Gender iki saka tembung tegeno anggonmu sesender. Apapun keyakinanmu, yen kowe tegen manembah marang sesembahmu, insyaallah bakal dijabahi apa sing dadi panyunanmu. Mergo ceket-caket nyender karo sing gawe urip. Nggih niku. Sebelahe ana slentem. Wah, Slentem ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja slenco ing tembung. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ora. Tegese konsekuensi dan konsisten itu yang harus dijaga. Masyaallah, burine kendang. Kendang ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja seneng tendang-tendangan. tegese napa kendang? Tegese Tendang-tendangan. selentak-selentaan, mementingkan kepentingan sendiri. Uang boleh berpolitik karena berpolitik itu tidak ada teman dan lawan yang abadi, yang ada adalah kepentingan yang abadi. Loh kuwi wonten wingkingipun wujudipun saron. Saron ki tegese saki saron. Saron. Ya aku lali aku saron ki apa iki? Ayo apa coba saron. Saron. Jarod dosane napa? Saron ki tegese manusa kang urip ning alam donya aja tumindak kesasar tinimbang kemeron. Loh, Nah, sebelahipun wonten peking. peking ki pikiran sumpek, aja mikir sangu barange pikiran sumpek tinimbang koming. Tegese hidup bermasyarakat iki penting. Golek seneng. Golek seneng. Nentremke ati, ngademke pikir. Loh, Loh. wingkingipun demung. Demung ki pikirane adem kabeh masalah bentang rampung. Loh, Demung. ingkang Demung. sebelah demung wujudipun kenong. Kenong wong urip ning alam donya kudu eling kenong donya. Ngono lho. Kenong donya. Sik to, ora penak kok dirungokke ya moh aku golekno sing penak kok ya. Ken Kan eling nong donya. ken eling nang donya ngono lho. Lah, Aku pangen lho ya. Sebelah kenong ngajeng wujudipun gong. Gong ki manungsa kang urip ning alam donya aja duwe jiwa adikang adigung lan adiguna. kudu disingkiri. Leres ngoten lho Pak Dalang.
Gongipun sebelahe wonten mriki sing ditotoke jenenge Bonang. Bonang ki dadi pejabat aja seneng klebon barang sing rawenang. Sing dudu darbeke. Yen dudu duweke aja dimaem. Wonten ngajengipun Bonang gampang. Dadi menungso aja gampangne wong liya. Wong lek gampangne wong liya uripe ade bakal digampangne. Sebelahe jedor. Jedor aja nyeci timbang tledor. Lho, wonten siter. Siter. Ayo jelaske kok ya. Siter ki pikiran kudu siset, samubarang bentang muter. Lho, wontenipun siter lajeng wonten wujudipun rebab. Rebab nika sing diarep-arep abab. Tegese Komunikasi. Oh, pangandikan. Pangandikan, gitu. tekane sanggit niku. Leres menika ngerti sanggit. Wonten wujudipun setunggal dipun arani kethuk. Kethuk wong ki kudu kumuraket bendang pethuk. Lho. Wah, nika alat musik. Musik kok iki ya ono kok ya. Tembungipun Ayo jajal jelas. Tembungipun keyboard. Keyboard. Ki menika kitab suci, Pak. Alah ya ampun. Kok ya iso ya Allah. Kitab suci kudu sumanding. Yen pas Alhamdulillah. ade nganggur kudu maos kitab suci nggih menika Al-Qur'an. Bot ki aja sok seneng dadi manusa ngeboti wong liya. Tegese ya kudu bisa ngentengne. Iso ya ampun. Nah. Iki gitar. Dadi manusa kudu giat nyambut gawe. Alhamdulillah. Tetep semangat. Tetep semangat. Tar ki tarik ulur. Loh, Tegese tarik ulur pengeluaran harus bisa disesuaikan dengan pemasukan. Aja boros kudu seneng nabung. loh. Nah, Wontenipun suling. suling menika sunah Rasul kudu dieling-eling. Mergo menika nggih ibadah. Wong lek tumindak malam Jumat kaping pisan karo bojone padha karo mateni setan 1000. Nek Ping sewengi setunggal Ping niku. setunggal menika padha karo mateni setan 1000. sewengi ping pindho. Padha karo mateni setan 2000. Nek sewengi ping 5. Ping 5 kuwi berarti kesetan. Oh setan. Nah, sewengi ping 5 nek Kakek ngombe obat. Biasane kakek. Wontenipun alat musik. Senekne. Lajeng wontenipun pasunggatan. Wujudipun bakso. Kilo. Enak to. Donga iki gawe panganan ya apik kok. Bakso menika satu wong bak menika bakti, Pak. Bakti, Anak kene, bocah generasi kene insya Allah berbakti terhadap orang tua, kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Alhamdulillah. Wah, Solat. Wah, iya tepu. Ora So bisa ditinggalake. ketemu solat ora bakal lali. Solat ki ya kudu ditindakne 5 waktu, aja lali. Iki kan Mas Dik ono apa ya? Baksonipun wonten lontong. Wonten isen-isenipun nggih menika lontong. Lontong. Lon menika saka tembung lon niku alon-alon, Pak. Alon-alon. Wong ki tumindak samu barang kudu alon-alon dimen klakon. Gremat-gremat, Waton slamet, sare-sare. waton pikoleh. Ulat sumeh gawe marungi wong akeh. Nggih menika. Tong. Tong. Ayo Tong jelas, menika Dik. saka tembung tongkat estafet itu yang selalu dilaksanakan. Masya Allah, kayak Tegese temu. kinerja antara carik kami tua Pak Bayan karo Mbak Lurah karo masyarakat itu yang saling Apa iku? sinergi selalu bekerja sama. Benar Pak? Yo. Wontenipun lontong lajeng wontenipun Enak, enak. tahu. Tahu menika tai takwa, hu ki hubungan. Loh, Wong nek takwa manembah karo Gusti Allah, hubungan karo masyarakat apik, insyaallah bakal lumintar rezekine. Barokah. Wontenipun tahu lontong lajeng dipun iseni kalian pentol. Pen menika penting, Pak. Komplit apa isine, Mas? Pen menika penting. Dadi kene iki ora enek apa-apa, yen enek apa-apa kudu musyawarah karena apa musyawarah itu sangat penting untuk mencapai mufakat untuk masyarakatnya. Betul. Tol menika toleransi beragama sini sangat kuat. Kene iki wong Islam ya menghormati wong Kristen ya menghormati wong Hindu ya menghormati wong Buddha. Kajen ki najen ora beda-bedake. Toleransi beragama. Ngambang sak baso dawa men. Wontenipun lontong pentol tahu lajeng dipun paringi mie kuning. Mie kuning. Mi iki mikir. Loh, ya Mikir. temu to. Tangga teparo sing duwe mikir sing ora duwe, tangga teparo sing dhuwur pangkate mikir karo warga masyarakate. Peduli karo sapa wae. Menika leres.
Mie kuning. Kuning ki kuncarane bakal dieling-eling. Lho, tegese warga masyarakat ora-ora ombo bakal dieling-eling karo warga masyarakat. Lagu-lagute Mbah Lurah dhateng warga masyarakat. Nggih niku. Wontenipun lontong tahu, pentol lan ugi mie, lajeng dipun piur-piuri wujudipun sledri. Sledri. Iya nek sledri nek kok. Komplit kok ya sak rampung. Iki diwedarke minangka kanggo donga. Mbak-mbakmu sadaran iki karepe lho niku Mas. Sledri. Sledri kesaka tembung slenco, Pak. Tegese Mbah Lurah dadi pejabat ora bakal nggoroi, ora bakal ngapusi warga masyarakat. Masyaallah ya. Driki driji, drijine dienggo manembah, insyaallah bil alamin innaka hamidum majid manembah marang Gusti kang arep zakat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah kok ya cerdas men to. Aku ki Wontenipun mie sledri, lontong pentol ugi tahu. Menika jangkepipun brambang. Brambang ngepiuri matamu ya. Lho, kok muring-muring jelas kok iki brambang niku apa? Masa enek brambang ya? Brambange ya enten Kok kok. tekok tok aku mikir. Brambang. Brambang menika satu bram niku berame-rame, Pak. Bang menika bang menika bang plecit. Bang BRI. Bang menika bangkit. Jadi berame-rame semuanya masyarakat bangkit untuk membangun ora-ora menjadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Loh, lebih maju. Engkang pungkasan. Wah, lha iki napa Mas? Jangkepipun duduk. Tutup gerujuk ning ndasmu ya. Kowe mek tekok tok lho, Jo. Kowe iki tak omongi ben ketok penak. Penak kowe tekok sledri. Lho, nek sampean ra iso lagi aku ngono lho. Biyen dipanggih aku kowe. Kok tak goleke sing kepenak kok. Wong kok. Kersanipun iki kanggo donga, Nggih, Pak. terus yo kangge bekal. Nggih. Ilmu sing manfaat diagem ingkang boten bermanfaat disinaoni meneh ben iso piyambak iso Ngoten lho Mas Bagas. bermanfaat. Ya, Ngoten. Niki kok wayange Jawa Timuran lho. Nggih, niku versi Malangan kados awak dhewe ten Gunung Kawi niku Mas Warjo. Oh alah. Salah. Lali apa piye to, Mas? Dereke Mas Bagas. Sing ndi to, Kang? Tak kira lek guyu kok ya kelingan Mas Bagas. Wong nalika 7 tahun kepungkur. Oh alah, corona. Iya betul. Nah, corona ya iki lho, dalang sing nggawa ingkung kae ya iki. Katane ingkung apa kok ya? Betul, ingkung. Sing Ora nggo ngerti kok. ingkung. Kene ngambil setunggal sik. Kene Iya, bisa. nembang. Saged nembang. Iya, betul. Nembang sik nundungake kok ya warga masyarakat ing ora-rombol. Donga 5 tembang. Nggih, nggih. Wis sewenang denger iki wis sawi ya. Saged. Iso. Religi lho. Anu, salam hormat Pak Linmas. Siap. Mas iku Sehat selalu nggih. Aku ambak ngene, aku ya Linmas. pelindung masyarakat. Ya, biyen lingkunganku biyen maling tok. Begitu aku diangkat Linmas, saiki sepi gane maling. Sik Mas. Biyen sampean Linmas. Biyen sak Terus durunge- diangkat Dadi- dadi Linmas kene maling. Ya, kene. Oh, desamu biyen maling tok Maling napa? tok. Terus akhirnya sampean Diangkat dadi Linmas. begitu dadi Linmas Blas kene maling. berarti diwedeni sampean. Malingnya aku kok biyen. Oh lah gocok ya. Tak kira melindungi masyarakat limah kok malah gebul. Ning Maling bapak sampai. niki mbiyen anggota Nggih. Polri, Mas. Nggih, Bapak kula letkol, Pak. Bapak panjenengan let-kol. Letkol. Letnan Kolonel. Kelet ning kol kernet to, kernet. Tak kira ki letkol ki Letnan Kolonel. Tapi bojo kula sakniki dadi pegawai bank. Masyaallah. Syukur. Bank BRI, Pak. Duh, RI. ya. bagian humas Bagian asok benulan iki alhamdulillah. kowe engko nek tak Saya mau tapi sepindah ning Mekar. ulang sambel lambemu Sama aja. ning Bank Mekar barang. Bang Mekar piye? Anake teng Pemda Mas niki. Pemda nggih. Ngono. Pemerintah daerah. Pemendang duit. Weh, tak unggul-unggule bleset. Oh, tapi pemendang lu bojoku anakku jos wedok ya. Apa? Urung akeh munggah panggung penonton keplok-keplok. Karena terpukau ya. Nyapa? Karena terpesona. Boten. Tergosok apike. Boten no. Wis sebabe. Kadang munggah dipoke lali ra katokan lho. Lah ra mbok foto. Yes, Ngono dipoto. Ya, legend Piye tapi kok? Lah ceritane jenengan badhe tindak dateng Jombang semrap garwane Mas Klidik niku pripun? Lah alah. Nitiki tanggapan rame to, Mas. Oh, bajutan to. Ngono iki bojone lek nun sewu. Lek nukone dasteri ditukani ndenge kok klewer. Solo mriko. Solo. Ah, ya. Regane 15.000. Nggih. Tak wipis ndak umum. Heeh. Lah kula arepe tanggapan ning apa ndi? Wonogiri. Ting Wonogiri kan ngliwati Me Ponorogo. Betul nggih, heeh. Lah kok bojone niki nyekat bak letek. Etek. Bakal blonjo niku Lijo lho. Paraiso niku to. Ah, nggih. Ah. Lah kok ndingkluk ngeten to? Nggih daster sing 15.000-an. Toipis niku. Srengenge ini koitan. Kula kok mriki mlaku ngene. Loh, Oh, bojone Klidik. dalah. Klidik kan. Masa arep masak tewel lah ngono. Sih. Lho, diadek klambi to tewele.
Jelasno Mas, Kena jelasno Mas. sengingi koitan. Koitan to. Bojoku nggih daster. Daster lho kok. Wipis kan? Wipis kok ndingluk ngene to. Heeh. Aku kok kula ngene to. Lah, masak tewel iki aku yo ngono. Oh, sing salah penglihatan sampean. Apa? Wong kae nyepaki sampean dudu tewel kok. Apa kae? Kuwi semangka tanpa biji ya kuwi. Tak jotos ini bledok sih ora ngisin-ngisin. Yo, nembang. Adikmu so. Coba. Nah, Religi nggih, Mas. siap nggih, Pak. Iya. Iki niku religi, Pak. Kula niku Saged ra. nggih. Bismillah. Bapakku NU, ibu muslimat. Diomong Sora. bapakku dagelan kok ngengkel iki. Tembangi iki lho ben kepenak le golek laras iki lho. Bapakku dagelan kok bapakku NU. Ya wis ganti alamatnya anak soleh. Alamate anak kowe tak golek ra petuk alamate soleh. Tembang yo Mas. Wah, kowe iki jan. Mangga Iki ngeyel. iki lagu ora mbok ki dolanan. Lah kowe menteleng ngene koyo tekon ya alamate anak soleh. Ayo jajali. Aku lagi seneng begini. Layakno lambune iki ora mati-mati. Sebabe. Nek sajene yo. Endi? Telo godhog iki. Iku mau tunggale godhong kok Tekno. gedang niku to Mas. Sora. Ngajeni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari Nggih. Loh. Lah nek aku nyanyi kowe iki yo ndang ngobah ngono apa piye kok? Piye ta jane iki ya? Lah iki lho sing diarani ora sepaham ngene iki lho Mas Aku Bagas. bakal Lah nggih kok yo. aku ben-bengi pangambok kon mikir. Loh, nek wis enek tembang atau lagu seperti ini ki sampean yo ndang cuap-cuap. Ya, Lek wis Mas Klitik nembang sauten ngoten niku. nggih. Yo. Kula pripun? Lek Mas Klitik wis nembang maringi cengkorong kudu sampean saut. Nggih. Sampean saut tembang. Siap. Saut. Dadi Nggih. bali-balan. Lah, Sal. tunggu bali balan. Sol. Etan kalilah kulon ka. Jelas no. Gimana toh? Jelas. Mas Tuk, tegese di saut niku Jare ora kok kula pun kula saut lho. ora nganggo tangan. Lah damel Nganggo napa? lambene sampean niku disaut. Ah, Tembange niki lho maksude kok yo. Damel napa? Lambene kok yo. Sini. Ada-ada. Mumpung iki lek adem-adem iki. Ngisin-ngisine sing Nyanyi dibalik. lambe Dalange milenial. Iya, ini lah omong ket mau. Nyayo nggih lambe seneng adem-adem iki mesti penak. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tak. Sik to iki malah ambung-ambungan iki. Aku nek mbok ambung seneng sing ra kuat siji. Napa Mas Dik? Abape kuwi lho. Jelo lak dawuh pripun? Kok Lek nyaut wis nggih Mas tangan Dik. salah. Jare kok nyaut nggih lambe. Niki pun kula saut nggih lambe. Kok yo sik kleru. Kula kedah pripun? Kangen Kula tembang. pun matur lho jenengan lho. Kula ngetoni dawuh jenengan lho. Oh, Pun apa? ketute lho. Kok yo sik salah? Kurang pripun jenengan? Pripun? Nganggo tembang. Pripun? Tembang. Kowe iki bengok. Aku lak wis bengok to. Sing dimaksud Mas Dalang ki teriak bengok. Nggih. Suaramu ki tokno ngono. Nah. Kula pripun? Ya tokno suaramu padha karo Mas Klitik bengok sing banter. Ah ngono lho. Ah jelas. Kok nembang kok yo. Deng tak ya Mas, jajal Mas. Ngene Ini ki musisine ki musisi handal kabeh lho. Ro. Ngawur ae. Ra enek musisi sangu tahu petis dhewe ra enek. Aku kok kaya Pancen tanggapane iki yo boroman. layakno deloki. Layakno pikirane yo telat kabeh. Lah kene yo padha gedang godhog. Layakno do telat kabeh. Ayo. Jale. Kula pripun? Bengok. Lek Mas Klitik nembang sama yo mangsuli. Bengok. Tak jajali. Nah. Bil. Etan kali lakulon kali. Woi. Sik. Etan kali lakulon kali. Sik to, kok ora nganggo tatanan ngono. Saman niku wong seni, pelaku seni ya nggunakno laras, nadas irama. Kula kok gumun karo jenengan. Kula niku ngetutne dawuh jenengan. Iki Bare kon bengok, ya wis bengok ya sik salah. Ning nganggo laras, ora kok bengok-bengok sakarepe dhewe kok. Aja nesu Mas. Bingung lho aku dalan. Sik kok panitia ra nek tambang elek-elekan to. Napa to? Iki lho tak gantungin ning kene iki lho. Ah iya kok ya. Maksudnya bengok ki keluar napasmu lho. Napasmu keluar. Pripun? Ora kok bengok tok. Pripun kula?
Ya ambekan kok ya. Nah, ngono. Napasnya keluar. Keluar. Oke. Ditoto suarane. Takut nih. Ambil napas ngono jenis swara ya. Napasnya pripun? Keluar. Keluar napas. Oke. Ngono. Musik. Salah nih. Ini Barang takut. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari. Esok ngaji pengine ngaji insya Allah madane hati. Esok ngaji pengine ngaji insya Allah madane hati. Kok hakoh itu abang. Sewengi mek hak-hak tok iki. Jelasno Mas, jelasno Mas. Jare napasnya kan keluar. Napase keluar ki karo tembang ya, Mas. Aku nek wis muni etan kali lakulon kali sampeyan tengah-tengah tanduran pari Kula tuh. cakep engko sik entenono aku lho kok kesusu mes diomongi nek keminten lho kowe iki engko Ngenteni wayahe ngono jegusa-gerusu kabeh kono mancine. wayahe dadak nembang seni iki gunake aku rasa. sik terus sampeyan engko sik Ya padha. nek wis padha ngertine lak penak ya Mas. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari Sik. Kok malah gremeng dhewe to Mas Di? Sini. Oh ya padha. Mas. Ayo. Jaring ko. Saiki kok ya. Mugi. Enteni musike iki lho kok Kowe ya. jalan kok. Dipaske kok ya. Kowe ngisin-ngisini kancamu kok kowe. Maksudnya ki yo imbal-imbalan aku njur sampean ngono lho. Tengen sik njur kiwa. Ayo rene. Bisa. Yo, Mas. Salah. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari. Kula tengahne sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Kula dongake sing tindak mriki. Mugi sedaya kathah rejeki. Ya ngono lho pinter. Wis sedulur kok ya Mas ya. Sehidup Aku semati seneng kok. ngono kuwi seneng. Wirangku ya wirangku, muktiku ya muktiku. Kembang nongo kembang kamboja wadahi tampak Kula aja kutuk saged ndedonga mugi sedaya berkah barokah. mugi sedaya sareng ndedonga Mugi sedaya berkah barokah. ya ngono ngene iki apik Masa nggih ngene barang. aku melu seneng ngono lho Masa nggih cipokan. iya no kembang melati kembang Durung kok ya ora apa-apa kok wis. kembang sik Ku silah kalah dhisik karo kowe aku mbok. wong mek nyayang kok dadak Aku dhisik-dhisik ya pengen gentian. aku sik njur sampean ngono lho Ya pengen nyayang barang lho. kembang melati kembang kecubung neng pinggir kali Kula dongane warga masyarakat mriki mugi saged minggah kaji. Kula dongane masyarakat mriki mugi saged munggah kaji. alon mboten cah ditapi ki Iso bodo aku lek ngene iso. Garingan to Mas? Nggih Mas garingan. Oh ya ben cetha. matur nuwun dateng Mbah Lurah Matur suwun Mbak Lurah. yo apa nggih tembang matur nuwun kagem Mbah Lurah Mbah Lurah Eko pancen lurah sing genah. dadi pemimpin pasti terarah Insya Allah Mbah Lurah amanah. dadi pemimpin pasti terarah Insya Allah Mbah Lurah amanah. matur nuwun sedaya undangan Undangan kan.
Ayo, tembang kok. Undangan kita totalitas tanpa batas kok. Terlibat tok. Ingkang sampun mirsani pagelaran Sami nyuwun dateng pangeran. mugi rejekine sak paran-paran. Sami nyuwun dateng pangeran. Mugi rejekine sak paran-paran. Salatullah salamullah ala Tak dongakne panjang yuswa yen salat aja ditinggalno. Insya Allah ahli suwarga. Yen salat ayo ditindakno. Insya Allah ahli suwarga. Ana sing nabuk, ana sing nyuting. Nyuting, ya nyuting apa kuwi? Nah, nyuting melu. Tak dongakne dadi wong penting, Ngajimu kudu dieling-eling. Insya Allah, oh insya Allah uripe ora komeng. Ngajimu dieling-eling. Insya Allah uripe ra komeng. Ana dalang jenenge Mas Bagas. Mas Bagas. Insya Allah ya seger waras. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah piyantune bergas. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah atine bergas. Gawa sinden cacahe 6. Insya Allah uripe ayem. Sing nomor 3 ketok rada lemu. Kuwi ngono ya gendakku. Kok malah buka mati. Nembang enak-enak Sing apik kok ya. Terus iki pacar iki partner acaran. Sing nomor 3 disawang rada lemu. Insya Allah bocah mesem lan guyu. Salatullah salamullah ala gandenganku irunge mbangi pipine nyempluk yen disawang kok kepengin meluk wonge cantik pipine nyempluk yen gandengan mesti dipeluk. Ayo kowe. Loh, aku piye iki? Ayo, golek dhewe-dhewe. Urip dhewe. Ayo kok ya Mas aku. Gandenganku yo pancen kuru, tapi ini yo pilihanku. Oh, gitu sih piye iki. Bosok kowe karepmu. Wis urusana dhewe. Senengane ya numpak moge, pancen iki kaya MBG. Kowe iki telat sithik larasmu ya malih. Lah iya to, Man. Anu Bleset. Ijol. Ora wis kuwi wae bagianmu. Ijol. Ora wis dhewe-dhewe. Lah mosok aku mbok wae kok kena stunting. Kok wis tanteng Iki iki. aja nyawang. Apik-apik kok ya. Ngambil dong. Sing gedhi lho, aku. Wis to, wong kuwi cinatet ginaris dewi-dewi ora usah dadak gigi mongso ngopo to. Dinikmati lho. Mbak Yu nggih. Nggih. Anu yang. Wah, idepil. Gini ya, Mas. Napa? Aku kelingan ndereke jenengan teng Gunung Kawi niku lho. Ya apa sih sampean idepe ya apa? Nggih, Napa iki idepe? iki api idepe ngene. Rada jengkeng. Dengenane pas neng Gunung Kawi nggih idep kwalik ngene lho.
Lah kok munggah panggung biyak ini ya. Pak, kon niku yo enak ae, Cung. Kon yo apa sih kon niku? Lah kon gak ngerti Kon sampe tak sapa. temen kon kula kakek. Sugeng dalu ning. Sugeng dalu Mas Kliti. Namine sinten ning? Nggih, nami kula Kiki, Mas. Alhamdulillah. Jenengan asmane sinten Mbak Yu? Bu Yati, Eh? Mbak Yati. Kowe iki lho enak. Iki cara montor nun pangapunten Gus. Nggih, pripun manut Iki Mas? cara kos samping ngoten Heeh. Pripun? Sobgun. Sogun. Semua orang melihat pasti tertegun. Iki Sogun. kalau dari depan. Kalau dari Oh, depan. beda toh, Mas? tampak depan ini Oh, Yamaha Yamaha. Yamaha. yang mau harap antri. Wah. Kalau dari sini Dari sebelah kanan. tampak kanan itu Iya. terlihat kayak apa itu jenenge Honda. Honda. Hobinya selalu dengan dagelan. Ya. Kalau tampak belakang beda Belakang? lagi Mas. Beda malih. Isuzu Panther. Napa niku tegese? Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Kalau Mas Nuduk Parah nih kok. Niki keseluruhan. GL Pro, Pak. Mbok yo sing apik sak ora-ora Apa GL Pro ki lho? GL Pro ki genjot pisan sing protol ta iki. Aduh. Oh sia-sia yo. Kowe iki ora. Mereka kaya anu Yamaha NMAX. Tapi maaf Mas. Pripun, Mas? Penjenengan lak nate nitih pesawat toh? Oh. Kalau pesawat dari sisi kanan beda Mas. Nggih, heeh. Ini Merpati Air. Pesawat nih. Iya, Merpati itu ada artinya. Pripun merpati? Merayu pandai tiada henti. Merpati. Merayu pandai tiada henti. Kalau eh. dari sisi kiri beda Sebelah lagi kiri? Mas. Itu Mandala. Mandala Air. Manis dalam lamunan. Lek bojo kula menika cara pesawat ngoten Garuda, Pak. Apa itu? Apa Kak? niku? Ini kacangku. Kacang sakmono itu contonge sak pira. Garuda ini Lah kayak lagu iklan. Garudane neleki ndasmu kuwi. Wong kok ora. Enggak, Bude Yanti. Ya nggih. Bude. Bude. Ya apa sih kon niku kok? Kan, Nyeluk loh. bude ya apa? Lumayan nek nggih pitek barang. Endi? Ya nggih no. Oh duduk kok. Apa? Cantengen nih, Pak. Ya ora kaya. Kon niku ngawur rek. Kalau ngawe ngene kok pas rek hari ini. Pusing. Iso canteng ya. Oh, sing kon niku. Ya Kalau apa? yo apa nek kok niku. Cobi Yo, Pak. apa? Yo larase Pak, larase Pak. Loh. Wah lagi. Pak gendere Pak. Selindron apa pelok, Mas? Ah, pakai pelok mawon. Pelok oke. Walah. Nah. Aku Neng kuning. Aku Pelok seneng. barang. Barang. Wayangane Mas Bagas ki apik nan kok. Ya apa Mas? Anu kendangnya gak AI padahal. IN. Ora kaya. Ora yo iku ana sing abo kaya Oh, IE kuwi padane dola apa kaya. Ya gini. Sak pinten Pak? Iya. Bisa nggih. Pak Dik. Oh Pak Dik. Jan pengendere. Kekarane wong akrami. Meneng kok. Apa? Enek sinden sing arepe cukur. Lho, iya ta? Lah ngopo? Ndok endi? Lagi cepak-cepak ape cukur iki ya. Ora ya iki perbawane adem kok cukur padane barber apa-apa ya. Sing deni kademen, siji kademen sing keloro arepe ngukur wedi nek ruwong. Lah marai ra lulus Kula resep. dikemuli ngene nek Marai ngukur. ra lulus resepe. Piye? Lah kudune Sinden ki ben ra kademen. Ah, ah. Bojoku mbiyen sinden. Nggih. Di cuaca dingin, dia itu selalu mengantisipasi suasana. Pripun? Kene iki direm mason. Kene iki bluwok nyoy. Oh, iya, Nek. Dadi begitu linggono wanget. Lah delalah kleru, gawene kakean. Akhire Mas. Lah kok panas to? Nek Langsung ngukuri dhek ngosek. iki kaya kucing peper. Rumah saku. Lha iki lho masih kucing ngene gini. Oh, ora kaya. Ya Mas. Tutu panda tutu rupa Cengkok ya. Amung. Mbok sing apik ya Mas, Duk kok ya. suaramu sing gagah. Iki yen menawa saka Banyuwangi Nggih. ana Sida Paksa karo Sri Sri Tanjung. Tanjung. Yen jikuk saka Ponorogo ana Den Masih Brata karo Cempluk Warsia. Pantes kali wandane. Cara jikuk Majapahit Branglor, Nggih. Bojonegoro, Bojonegoro. Setyawati karo Prabu Angling Darma. Wah, cocok. Ngono. Nek jikuk nggon pewayangan, Nggih. Rama karo Eh. Lho, Rama Sinta. Lah menika
Kumajaya kalih kuman anduk menika. Apa? Ya pas. Menika cara kula kados Apa? Panjasmara bangun kalih Dewi Sekartaji. Apa artine? Panjasmara bangun Panji. Dewi Sekartaji. Dewi iki wong wedok, Sekar iki kembang, Taji iki entup. Dadi wong wedok sing seneng dientup. Nek Panji Asmara bangun. Panji iki wong lanang. Asmara ki seneng, bangun ki tangi. Panji ki pusaka. Panji ki pusaka, bangun ki tangi. Asmara seneng. Seneng. Dadi kula niku duwe pusaka sing seneng tangi. Terus nggih. Atimu to. Ati kula. Iya iya. Amun ati pawi takane Jengkokmu apik men to, Mas? Kok dangu Kang Mas? Kula mboten dijak mlampah-mlampah ten batu niki. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Nggih Kang Mas. Sawetara iki pun Kakang ora bisa ngajak anggonmu seseneng nanging ing liya wektu pun Kakang bakal mulyake sliramu ya diajeng. Aja ngapusi ya Kang Mas. Ya tetep ndak udane. Sampan ya aja samar. Yen kae bakal mulyakne sampean tak jamin sok ben rabi karo aku genep setahun melarat awakmu. Gol kabeh harus. Ora bakal kepengin ndak pundhutne anggon-anggon po. Waduh, lah kok bojone dakan ora ngagem mas-masan. Besok tak pundhutne kalung Nggih Kang sing Mas. bobote 550 gram ya. Nggih. Wah, orang ulan bukuk bojomu. Ayo sembodo no. Nun sewu sayang. Iya. Kalungmu iki pirang gram iki? Aduh berapa ya? 10. Didol. Tembas napa? Sesuk tak kalung nyarit gulumu. Dadi kok kabeh ora apa-apa. Ora setia. Lah apa-apa ya apa lho. Alah. Ngene iki tak nggo paitan remi brejos ya. Luput pisan. Sabar ya sayang ya. Wis tak. Ya. Kena pisan yen gampang luwe gampang Jajeng. Iya Kang Mas. Besok gigimu tak belikan behel ya. Biar kelihatan cantik, nggak Biar terlalu rapi maju. gitu ya. Rapi. Penataan gigi itu tertata. Iya, biar makin Supaya cantik ketok ya Mas. cantik kok ya. Iya. Jangan lupa itu ya sama skincare juga. Iya, tak belikan kawat gigi nanti. Iya. Saman sesuk tak tukone kawat 16-an ya. Kok 16-an itu? Ini Kok terus. apa? Ya kayak neng untu terus dicor nanti. Nggih. Aja ngi kawat gigi. Ndengi tahu tanggoku tak tukone bagel kawat gigi lah kok neng kono iki mangan cak kangkung. Lah kok begitu metu lah kok kangkung nyantol neng kawate kewer-kewer ini. Lihat coba. Waduh, kurang pas ini. Nanti kalau sudah pakai kawat gigi, Iya. pakai lensa biar matching. Oh gitu Ya, ya. lensanya yang nyala. Warnanya blue, Warna biru. black blue. Black blue, oke. Sama sesuk tak tumbasne soft lens lensa sing rupane putih nggih. Dadi ben ketok putih polos koyo kuntilanak. Ya ora tresno kuwi jenenge kok ya. Oh, ya tresno ben dideni wong terus tak tresnani dhewe kok nyapa sampean. Cobi terus ya diajeng. Sasa melu-melu kuwi kok skincare barang. Skincare ki enek kejadian nggonku ya enek kok. Apa? Lho bojoku sing ning omahe tak tukon skincare to. Piye? Karepe ki njaluke cepet instan. Oh. Siang dhewe malam dhewe lah kudu lah ngono. Oke. Bojoku karepe cepet siang malam dige bareng. Akhirnya, Akhire sing kulite belang kayak tekek. lah ora telaten kok iso. Terus Aja ki ya? diajeng terus ki. Aja ya? Oke iki. Coba bisa pinten Mbah Mbah. Aduh. Dan aku lagi temen. Yen angel Jano sasanget. angel yen angel ke tebak. Gendere iso ki, Pak. Lah nggih, sendiri aku iso budek niku. Pancen larase sak kalau coretan niku beda kali kula to, Mas. Nggih, Lawak nggih. di gagaran kulonan ngoten niku kok larase sama wis kulino. Bisa ora? Bisa ora kowe? Ora iso mundur. Ya kuwi asine. Oh iya. Yen angel ke
kayak Sunda. Malah ngedeni kancane lho ya. Ya. Ya tan Kena Dinumbas bakso. Orang ngono tembange arto kaya bakso. Lah ya duwe nggo tuku bakso. Arto. Niki dijumbuhke nggih Mas. Lho nggih no. Krana dalu niki pikantuk pepadang, Nggih. muga pepadang niki iso ndadekke asmara, asmarane Pyayi Raramba insyaallah tetep ngrembaka. Amin. Amin. Ya bagi nggih menika monggo. Magadir. Yen wis tresno ya ora bisa dipisahno. Jangan ketok demes no terus Mas Jinan. Yo kluthuk. Yen wis tresno. Sik. Bojoku malah kaya arep ngejak pencak dor. Ya Cak jajak. Dor iki. Iringane Mas, iringane kompak. Yen wis tresno. Ora bisa dipisah Endek tangane pelan, gendong, diterke. Hei, bablasan ya lho. Dikanthi kaya jenenge wong sing tresnani kok malah ditinggal. lalu kok dhewe. Wah, ora romantis kok Mas iso. Ah iya kok nggih. Yo kene sik tak ratani neh. Nggih, monggo Bos, monggo. Nggih, lho. Izin nggih Mas Bagas nggih. Pelak Nggih. bos. Ah, Bos, pelak bos. Ayo Mas. Kene, yo tak sepoti sih lho. Pelak sak. Pelak sak, Bro. Aduh, Dek. Pelak. Ora. Ya sini tak. Oh iya. Ya wis tak. Ini malah kaya golek yen ae wong Kene. guru-guru. Enggak sih dah disepati. Sik. Yo. Mentok tak kandhani mlakumu. Angge sing timaya aja ketok ana kandhang bae enak-enak tolong ora nyambut gawe mentok wong lakumu pegang mekol gawe Aku dikok kaya mentok. Izin. Nek sing cilik iki mentok pantes. Nek sing gedhe iki sak ndure mentok. Apa Mas? Apa, Mas? Bangsong. Awakmu sing kurang sigap awakmu. Karepku ki memberi peluang kamu ben iso untuk kesempatan. Wis tak wae sepot mentok ki nek wis iki ngene-ngene iki kowe ndang wek. Mentok wedok ki nek wis wek. Sing lanang langsung wek ngono. Wek wis mudhun wis kewer. Ancene lelaki berdua iki kurang tanggap lho Mbak Iva. Iya ya. Awak dhewe wis antusias, wong loro iki kurang antusias. Effortnya wis luar biasa lho. Heeh, effortku wis luar biasa lho Mas. Kono. Sing cilik karo kono. Sing gedhe tetep Aku lagi Mas. Wah, ayo guwalak lho cah iki. Rumah sakit nang ndi kok ono Mas Duk ya? Nggih. Rumah sakit nang ndi kok ono. Ijo lho. Lah ngopo ya padha wae. Lah iya. Kita kowereng cah. kita nanti jalan-jalan ke Singapura ya, Dik. Aduh. Iya, kamu ajakin aku ke sana ya. Ya, Aku mau jalan-jalan juga. Singapura 3 negara ya. Singapura, Hong Kong, langsung ke Taiwan ya. Aduh, kamu baik banget sih sama aku. Mau sekali. Aku juga mau ke Europe, Mas. Mau ke Amerika, mau ke Belanda. Rasane ning Amerika awake dhewe sok ben langsung ning jalur Gaza. Dadi
Terus sampean tak uncalno nang bom-boman ngono Mas. Tetep bokone ora ada apa-apa. Lah bojomu iku ora perhatian iki lho, Dik. Piye sayangku? Besok kalau jadi presiden atau waranggono, Iya. aku kurang setuju deh. Kenapa? Soalnya biar kelihatan anggun, Iya. itu di konde sini tuh harus ada bunga paling enggak melati. Yang sebelah mana? Yang sebelah Sini mana? melati. Oh iya. Sini bunga kamboja juga bagus. Yang kayak Bali itu. Oh gitu ya. Mas, Oke aku deh. juga mau dibelikan hiasan-hiasan di sanggulku ini, Mas. Kok malah wedi to jan iki. Aku urung apa-apa wis. Mas. Itu nikmatono. Ini lho. Sama rasa duwe kembang apa-apa, kembang kene wis duwe kembang melati, kembang mawar wis. Sok ben sampe nek karo aku kene tak luwih kembang api. Dadi kene ben tak murup nanti dor dadi ben bledos kabeh. Kalau itu enggak Lambemu ya. Wis to. Kok jadi sampean ora sayang karo aku ngono sih, Mas? Aku ki sayang. Tidak. Irung malah gudi irung mulai nesu. Nah aku kan seneng pamane karo iki. Kowe pancen ayu. Masuk, Mas. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan. Yen lho wis ngosek lho ya. Ya karena kia bahagia loh, Mas. Ya bahagia tapi ora surang ngono kuwi polahmu kok kene lagi nyanyi lho kok wis enak ning. Aku kan yo malah keri. Terus aku kudu ya apa, Mas? Ya diam dong. Eman. Malah kayak celengan sih aja. Ya sing tidak ora begitu agresif menurut tapi mengimbangi menurut Aku saya. sudah diam tapi, Mas. Iya tapi jangan banyak gerak. Ini loh, sampean ki karaktermu ki jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Dicedeki ngadoh, cedeki ngadoh. Oke nek nggon peteng dekem. Dadi ngono. Oh, ngono. Oke, Terus Mas. ujung ngendok dadi ngono. Sapa ora tembange iki lho. Iso. Kowe pancen ayu. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan yen ayumu kanggo obralan. Obral katok. Janji. Obral janji. Jarimu kepengen bukti. Masa toh, Mas? Malah kayak ketek ubur-uburan. Aku ki mau ya kayak jinak-jinak merpati lho, Mas. Suke pondo. Banjur lali apa-apa. Nggotmu tes, janggutmu sing nyatis. Pimu pluk, pipimu sing nyempluk. Rungmu ngir, irungmu sing bangir. Letmu reng. Jelaske no. Jelasi apa, Mas? Enak sing Lagune apik. penak lho iki. Lagune penak lho. Iya. Ayo musik. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iman tenan yen ayu mbok keobralan. Obral janji. Jaremu kepengen bukti. Suke pondo. Banjur lali apa-apa. Rongmu ngir, irungmu sing bangir. Gotmu tis, janggutmu sing nyatis. Bemu pis, lambemu sing tipis. Letmu reng. Jane tegese letmu reng iku apa sih? Aku wis sampe lho. Paling daki pimu pluk, Pipimu sing nyemplung. Jelas kok cetok. tukmu ndang, Bathukmu sing nonong. patmu lak. Mripatmu sing blalak. Letmu reng. Let murenge apa? Kulitmu sing ireng. Kulit. Apa ya? Let. Jane irengan sampean lho, Mas, timbang Lah aku. ya, tapi kulit tak mau. Let mureng. Kulit. Oh ya. Kamu takut toh? Mbok kira silet toh? Lho. Kok talah dicetake lho. Rumah saku Wis saru. sampe kulit kok iso Nah dadak. iya kulit. Kan kamu dalam pikiranmu kan silet. Lah.
Lah iya sine tirus. Kowe mesti ngejak drama kowe. Ijal aku. Ya wes arek kono. Aku kelihatannya enggak chemistry sama ini aku. Dik, Begitu tak gandeng sakit, Dik. begitu tak gandeng ini, Nggih. aku tahu bahwa ini bukan jodohku. Sebabnya Mas. Dia kulitnya putih, aku hitam. Lah ngopo? Nanti kalau duwe keturunan koyo ulo-uling. Dereng-dereng. Kuwi sing nomor 1, nomor 2. Kayak zebra. Pas sekat, Dik. Tak karo iki ya. Palusno lho, kowe iki jan. Wah, Dalem Mas. No, iso halus no rayak-yakan ngono kok. kita iki Ngopo, Mas? tangane gampang keringetan ngene iki. Sebabe Gampang manak ta iki. kok gampang mana jam. Lancang penghinaan sing koyo ngono ki. Sapa sing ngarani gampang mana Ya Jali. Iya, padha kerenge dua iki ya. Heh? Anu iki. Ora, kowe iki mau kadung kuwi. Ah, Rene. Anu iki diroy wong loro ae. Ora. Ayo, wis mele aku Rene. Rene. Wis iso Rene. Anu yo dik anu kowe. Ora, iki lho halus ya, Dik ya. Ayo ngosne aku. Ya Jali, bojone sapa kok wis kono-kono? Iya iya, Pak Budi. Budi gede-gede. Apane sing gedhe? Awakmu lho gede lenganmu gede. Seneni tukang dukar alun-alun batu to kowe. Piye Ya Jali ayo? Iya, Aku iya. cantik apa ora? Ayo. Sing tenan jawabe, sing semangat. Iya iya ayo. Anu. Enggak mau, aku cantik apa ora? Ayo. Kita ya. Wani nyantai-nyantai ning aku. Kita Ya Jali. ayo kopok ndah iki. Wis omong ayu. Ya Jali. Gak suka Iya. aku sing koyo ngono iki. Aku suka sama kamu. Tenane. Nyapa teh guyu ngomong ngono ki? Loh, lapo sing guyu cangkemmu pancen Gak rong. serius berarti ayo. Loh, aku serius gak seneng, aku senengku anu ada band, aku ada band. Kotmu sak pira Mas Jajali? Kowe kira Wah, yo. go, ngomong aja. Go ada HP bro sih mau. Kok ada HP? Napa? Ngawur iki dudu ada HP. Ngawur ae. Iki ngono tahu bulat. Ada. Ada HP mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Kotmu sak gelandang. pira Mas? Duit jenenge ya. Jin Mas. Cobi. Anu ki lho, apa dikroyok Pak Limas. Era aku ya sayang ya. Nah. Kalau aku. Kalau aku tuh. Kayak kucing anggura. Ngono kuwi diladeni sing apik. Wong wedok ki ora perlu dikasar, Iya, aku. dikasih sikap yang baik. Iya, iya, Sing halus. Dikasih rasa yang lembut. Iya, iya. Oh iki karo aku wae iso lembut, iki iso lembut. Karo sampean ra iso lembut kok. Anu wis pekne kabeh. Lho. Aku tak karo sing ibut iki aku wis. Kok yo. Wah, kowe iki ya kelainan kok iso. Cobi Mas, sak pinten cobi nadane jenengan. Anu. Ayo. Apa Jam nek? Jam piro sik? Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Apa Mas? Ya toh, Bu kira. Napa? Angger dirayu mesti ngene. Gampang nelek ta kira. Lho, wong wedok kene agresif menyenengke ngono. Jambu alas kulite abang sing digagas ya kowe sing tak sayang. Iso lagu iki ta? Iso. Jajal wong loro. Oke. Oke. Ngopo ngece karo aku lho ya? Boten kalau ki lampu padang. Sing ngece malah kono iso. Tapi alhamdulillah. Marem ora sing sampean mestine masuk. Nggih, Mas. Oh, anu kok ya jelas. Ngeten lho, Mas. Kan ha. Piyayi niku nek budaya Pripun Mas Dik? antarane 3L niku harus kita pegang dalam berbudaya. L pertama, Lakon, L kedua, lagon, L yang kampungkasan. lucon. Oh, Jadi 3L yang harus diterapkan dalam berbudaya ini. Nggih, nggih. Lakon ojo nganti dilirwake. Lucon. Lucon namung genepe. Lagon kudu dicake. Mergo nggih pelengkap. Nggih, wah jan ya. Iki mula pelengkap dikembalikan kepada tradisi. Betul, nggih. Napa-napa nek kok kan ya ora prayoga Wah, Mas. iki, Gak iki, sirpe. Nah, niku kan terus tunggal iki. Siap, Nah, siap. Iki coba. Oh kali. Nggih. Oh, anu. Mbak Yu, monggo. Wah, jan. Anu nyun sewu nggih Mbak Yu. Napa? Mengke jenengan kira-kira jam 1 pas. Ngopo Mas Dik? Jangan rasa pindah riko nggih. Lho, lah ngopo papane wiyar jembar sekeco kok ya? Jam 1 menika nun sewu butone wayah nguyuh. Dadi jenengan. Iki nyapa ngurusi buta. Geser. Ambek kowe ning ngesore nggih jamu. Ora. Ya kok ya. Ngeten Mas Bagas. Pripun Mas Dik? Menika kagem pungkasan, Mbak iya. Yu kula muga-muga Mbak Yu,
ingkang dipun gelar dalu niki Nggih. ing pangajap angen-angene mung siji. Pripun Mas Dik? Slamet. Selamat. Insyaallah menika ingkang dipun gayuh masyarakat Rorobo nggih. tetep cinatet ngamal jariyahipun. Amin. Wiwit saking petingginipun Mbah Lurah perangkat sedaya elemen Nggih. yang kajibahing wajib dalu menika insyaallah renan ing penggalipun Nggih. saged Bombong ngati. ndadosaken ilmu sing bermanfaat. Amin. Nggih. Istiqomah, tawaduk, tawakal, tetep ngugemi budaya lan agama. Gondeli. Budaya tanpa agama ya ora mlaku, agama sing ora berbudaya ya kurang selaras. Prayogi, nggih. Mula endahing dalu niki dipun ambil kesimpulannya yang baik kita pakai, yang jelek harus kita hilangkan. Nggih, amin. Wah, jani. Ngoten nggih, Mas. Nggih, nggih, niku wonten. Nah, coba. Monggo panjenengan lajeng. Anu, paling asma sinten Mbak Yu? Bu Titi. Sinten? Bu Titi. Bu Titi. Nggih. Mbak Yu? Pripun niki Mas Duki? Asmane? Ayo, pendiri. Wah. Wis ladenono jajal. Ah, Awakmu seleramu Wis, wis, asing. ya. Selerane iki Kok yo malah pas karo iki to Mas Dik? nggih. dadah. Petang. Wah. Oh, aku teko. Tegese napa Mas Dik? Omahmu ndi? Lah dek nyari. Apa? Omahe cocok servis AC. Oh, Iya. Omahe. Sarono omahmu ndi? Au. Sorry to. Omahku burine pasar manuk. Lah dhek kok iso ngerti? Wah wae ya. Ya nek kono nek sing bakal garangan. Iku iku sasi drontak wong iki. Jenengane kaya kula kangen kali jenengan lho Bude. Anu Alhamdulillah. Mbak Yu kok Bude. Mbah Bu. Mbah Bu. Mbah Bu. Nah, kula siap nggih. Anu Alhamdulillah Mbak Yu. pangestunipun. Mbak Yu nggih siap. Nggih. Pun monggo niki sarene wau sampun nembang. Nggih. Menika wau wonten pamundutan panjenengan kekalih supados nembang inggih menika. oh, wonten pamundutan Nggih, khusus to Mas? khusus berdua menika lagune Napa? P apa? Ya apa Mas? Paling ora ki ya wis ngene iki, pangapunten Mas. Pripun? Yuswa sakmenten ki wis Wah, yuswa. sing enom kok. Lho. Yuswa sakmene iki paling ndak wis yuswa gamelan. Nggih. Dijumbuhke kaya. Nggih, paling ndak ya slendro, kene pelok. Nek ngene iki umur-umur musik ngono lho. Menika panjenengan kapure nembang nggih menika gambir sawit. Gialik. Sawit, Bersawit. Ngapura. Dimane sepuh kaya. Ngapura kabar. Monggo kecake. Nembang. Mas nggih. Nggih. Mugi-mugi saged bermanfaat sedanipun. Amin. Kula kalian Mas tak lengser sawetawis. Ngaten-ngaten derekke. Nggih, bila wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Murni kula pelaku seni mengemban amanah budaya. Nggih. Insyaallah dalu menika Mbah Lurah sugih ya ora malih, Nggih. penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Mbah Lurah iki. Masyarakat yang hebat, umatipun Gusti yang bermanfaat selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Ngentekke ragat kanggo golek Nikmat. Wah, tulan Amin. liwat Rorobo. Ya. Mbak Yu. Pun jalan kejengaken Nggih. tembangipun podang kuning. Kuning. Nggih, siap. Wah. Nggih, podang kuning. Rati majeng Bu. Dimaceng. Iya. Kalau dimaceng Mbak Yu, ngriko tengah tengah syuting. Ya ora ning kene kok. Iki mawon. Padahal mudun. Sehat-sehat janipun. Sembah nuwun nggih mengke saged kepanggih malih ya. Nyuwun sembah